sapa sidi ora mulai yo didherekake mbok menawa sesuk ana berkah laku wong sing temen bakal tinemu teteken tekun bakal tekan sing dadi sedyane monggo ndara Janaka kula dherekaken matur nuwun tanpa pindha Kakang Kyai. Derek wong soleh bakal slamet. Ayo dole tak dereke Pak. Tak dereke Pak. Alon-alon Pak. Sang Harjuna asmane ora kamanungsen asmane ora kamanungsen Ajwata iwang manik marang padha kadang tan urung dadya mungsuh becik sira mandheg aja neruske aja mbacut anggone laku lelana satriya bocah bagus aja mati tanpa aran tumuli sira ngaku sapa kasihmu ngendi kasatriyanmu bocah bagus Jagadewa Bathara genti takon karo kowe sapa kang dadi aranmu ngendi paran lan apa sedyamu ngandhek marang lakuku ya dadi kawruhanamu aku Anuraga kanthi sedulur telu cacahe yaiku adikku Soekardo Rudrapada dene Angkara sing tansah ngadang dedalan sapa wae sing bakal ngayunake Wahyu Makutha Rama bagus sapa jenengmu bocah bagus Panengah Pandhawa Janaka ya Harjuna kowe Janaka ya kowe Arjuna dasar kepara nyata yen kena tak gawe becik urungna sedyamu bakal gayuh Wahyu Makutha Rama iki dudu jatahmu tanpa gawar tanpa kentheng dumunung ana ing papan iki nadyan ora ana gawar ana kenthanging ponang pusaka Trisula mawingis-wingis ngadang marang patimu tak sampar tak sandhing nang saka pandru wani dening aku apa kang tak wedeni Matna Sastra jendramu ing kene dalaning patimu lena pangendamu krosan teping tangan dadilan mamprung nyawamu bareng mati tak wujud aja tinggal gelanggang colong mlayu tus
Ayo Pak. Yung mati aku. Waduh yung. Dah. Kakang Semarayu Bali wae. Ora usah sidong kayuh Wahyu Makutha Rama. Sap. Aja cok kaya ngoten. Kok kaya dudu momongane Semar. Enten napa, Gus? Kepethuk satriya bagus ngaku jenenge Anuraga. Duwe kadang telu cacah. Sampeyan sing tanggap sasmita nika namung basaning ilmu, Gus. Nika gambar nafsu catur prakara. Anuraga menika putih warnane arane mutmainah. Sukarda menika kuning arane Sufyah. Ludra menika ireng jenenge nafsu lawamah. Dene ingkang abrit menika naminipun Angkara. Menika nafsu amarah. Wong sing bakal kasunungan wahyu, wong sing bisa murba nafsu papat menika gegambaranipun. Ponang pusaka pamungkas kae Pasopati manglepasaken mangke rak sempurna dharma sampeyan jaluk pangestu Kakang Semar. Bayang. Dalah. Jagat mangestu Ngkara Raden Janaka. Amuk. Resimae Naka Gajah Stubanda. Naga Kuwara punapi dene Garuda Mahambira. Kadang nunggal bayu.
ya paring pandadar lakunira sangat bagus. Parmadi ya Raden Harjuna ya Raden Janaka. Namake aji Guntur Sela, Guntur Bumi, Guntur Banyu lan Guntur Maruta. Kelong jagat kerasaning para dewa, Raden Harjuna ketaman aji Guntur datan sirna marga lemah mancorong cahya sumurung gayuh ngewiyat. Tamanana Janaka kuat nampa Guntur Sela lan kabeh aji Guntur saka Kadang Bayu meguru karo Janaka. Lebur papan tanpa dadi kowe Janaka. Jan duwe juragan nek sing ngene iki Jan wis tanggung jawab tenan merantasi ora ngecewani nek begal-begal ora fungsi iki apa Gus Dara Janaka mugi-mugi Wahyu Mangkutarama tumunten tinampa tinarima sampeyan monggo nerasaken lampah lumiat wonten pertapan Kutha Runggu mugi-mugi berkawana dhateng sedaya ingkang tumindak sae ayu kanthong bolong dadi kanthi lakuku monggo Gus jan wis tak gerekke tenan juragane kaya ngene madhuke. Marana sumubang ewang aruna kadinetraning uga rapuh ora bakal kekilapan senggono iki iya duh Kyai kula ingkang sowan sembah bekti katur wis tak tampa ora akeh wektune senggono kowe ngadepno ngarsane Bapak Guru kok nganggo pusaka mawingis-wingis. Gek kuwi apa jenenge? Saka ngendi lehmu duweni gaman gegirani kaya ngono? Aduh Kyai, sewu dosa tadah tetulpo. Ih menika senjata kunta agemanipun Narpati Ngawangga. Ih Bupati Ngawangga. Menika pusaka pamungkas sekawit klenta-klentu dhateng ingkang putra pun Senggana awit badhe damel retu wonten ing pertapan Kutha Runggu.
Sang Narpati nglepasaken pusaka kula sawut. Kula suwan ngrasa paduka, Kyai. Oh, kaya ngono. Senggana. Njur kowe marem bisa gawe wirange Senopati anung-anunging liyan kuwi yen cara kowe marem rasamu. Ya ngono apa piye? Yen kowe digdaya temenanan, banjur pusaka mbok balekake nang ngersane sing duwe. Satriya mono luwih becik tumekeng pati timbang wirang. Njur kowe nyowanake pusaka disowanake nang Kesawa Sidi mbok anggap aku ki marem. Aku ora duwe milik melok garbe liyan. Senggana. Sesuk meneh aja kaya ngono. Kula nyuwun pangapunten. Senggana. Anggonmu ciklaciklu meguru ning pertapan Kutha Runggu sediamu pengin ngerti sok kapan kowe murut Kasidan Jati. Lah yen isih kaya ngono, tandha yen calon isih dawa banget umurmu. Aduh, kula lepat Kyai. Ora nggon luputke ora. Nanging sesuk ana cara lan marga dalane pusaka iku bali, merga pusaka iku pinesti kanggo perang agung Baratayuda Jaya Binangun jenenge. Sing wis ya wis, sesuk diati-ati. Senggana, sesuk balimu ana ing alam kasuwargan mundhak ora marem rasamu suwita ana ngarsaku. Sesuk yen kowe bisa gawe tentreming jagat wujude wahyu sejati adil palamarta ana ing tanah Jawa ing Nuswantara iki. Gendrayana Udayana sinten menika Kyai? Kuwi turun Pandhawa kaping 6 Anoman. Anoman Pracandha Seta Cocaramon Kapimendha Resang Bayu Mangkarmaya. Aduh, tasih panjang sanget umur kula. Aja mbok ketunang becik mbok syukuri. Kowe dadi pamomonging adil wong tanah Jawa kene. Inggih badhe kula sendikani. Wis pusakane gawa rene. Adimu Janaka kae gawanen rene tak paringane pepakem aku Tarama ngestaken dawuh Kyai. Kula cumadong dawuh penemban sungkem bekti katur sandhaping Wepadaya wis tak tampa. Kita wis lulus nyatane praptane papan kene ora ana wong tekan kene ora kepulung saka krasaning Hyang Maha Wasesa. Mula aja nganti kesuwen tampan ana pepakem Makutarama. Makutarama iku sejatine mung piwulang. Piwulang kanggo wong sapa wae sing bakal dadi wijining ratu adil Paramarta. Pangarsa utawa jejering imamun ngadil kuwi besok ora bakal nampa susah swarga tanpa kisap iku basaning ilmu. Nanging ora gampang lakune awit kudu bisa njiwa Dharma 8 ingkang aran Hastabrata. Hastabrata iku watak bumi banyu geni lan angin surya candra mega lan kartika. Bumi kang tegese lumuh kedanan sarta santosa pangarsa kudu duwe watak pambek lumuh kedanan dene watake banyu watak suci lan nyucekake.
sing ketelu watake angin bisa nyarambai sedengah papan lan panggonan pangarsa kudu bisa momor-momot lan momong saking para kawula kang aran watak ing Hagni ya watak ing Dahana iku watak nglebur utawa mbesmi pemimpin utawa pangarsa kudu bisa mbrasta langkuning angkara budi candala aja meyar-meyur atine watak Surya iku mandiring pribadi ora butuh sapa-sapa dadi pemimpin aja gelem didikte karo penjajah mancanegara. Watak Candra tegese padhang kudu bisa memadangi ana tengahing peteng kaya dene wulan purnama sidi. Watak Mega tegese wibawa dadi pangarsa kudu tansah digatekake lan diajeni aja gawe samparasandunging para kawula. Dene kang pungkasan He Janaka, pemimpin kudu anja watak Karatika utawa lintang tegese endah. Dadi pemimpin aja nganti ngiwake marang budaya lan kaendahan. Ora mung ratu, bupati, penewu Demang, nanging kabeh menungsa iku pemimpin sak ora-orane mimpin anggane dhewe, tanggung jawab donya ngakirate Janaka aduh sembah nuwun peneban. Kantene pusaka senjata Kunta kundurna marang sing kagungan sok pinesti ketemu tanding ngira ning perang Baratayuda nyadhong pangestu penemban. Anoman kowe aja kaget. Anggonmu Darma Bekti momong anak putu Pandhawa ki ora dhewe ning dadi batirku ya rewangku. Aja kaget yen to Badar sujatining wujud iki aku Kakang Senggana. Ayo Janaka sak kadange Pandhawa kene adoh dicedhaki yen cedhak so diwaraketake. Nderek wong saleh bakal slamet. Monggo kula dherekaken. Sinuwun. Kulangan ing kalebu ing sasmita murih lan tib aja pijer manganendra Koko Prabu Karna kula ingkang sowan ora bakal pangling kuwi adikku wong bagus Nyai Janaka. Inggih Koko Prabu, kula kunduraken senjata Kunta. Yen boten kula kunduraken benjing Bratayuda mindak boten timbang krida paduka ya tak tampa punjungan wong bagus. Iya. Tak tampa Janaka ya. Baguse pek dhewe kowe wong digdaya.
Wis bar nampa wahyu kathik mbalekke gaman duweke kakangle kok sok ndak ora imbang tanding karo aku tak tampa. Sok perang gedhe sing mati Janaka apa Karna? Nyata larut saking kutha sakara kula yen tan mutusa sang seri ladalah aja mati tanpa aran kelakon tak ratake bumi kowe bocah gagah pideksa ngaku sapa jenengmu takon karo aku Panenggak Pandhawaku Werkudara. Raden Werkudara kowe sing tak goleki swargaku ngayom mager sari karo kowe. Kowe sapa? Aku Kumbakarna. Kumbakarna kuwi mbahku aja glenyangan. Ya nyatane aku Kumbakarna. Ora percaya yen pancen kowe Kumbakarna. Kowe kudu tangkep dodokan lan bau karo aku. Yen kowe menang tanding karo aku percaya yen kowe kumbok. Aku wis dadan alus. Aku wis sipating suksma. Yo tampanono. Gar. Aja kaya ngono ya, Li. Jinukmu nang kuku Pancanaka awit iki badan sukma sati datan sirna margolaya nanging manjing mentisnya dadi pikuat satru Jodipati Dyang Werkudara kagiat kagoro kawekas Li swargaku ngayom karo kowe aku ya Li kenang apa kok kaya wong kodeng gelut karo buta-butane tak culwek ilang. Oh alah kowe wong ora tanggap sasmita kae yangmu. Kae Senopati anung-anung negara Ngalengka. Ngono? Ya senajan dudu sanak dudu katen ing pernahe kae wis badan alus sing bakal ngayom Magarasari ya ngewangi-wangi marang darmaning Senopati. Mula tampane kae manggono wentismu dadi tambahing pikuat. Sok bakal kanggo gawe Brasta Dur Angkara. Wis Wahyu Makutarama ditampa adimu. Mengko karben kabeh warake marang kabeh para-para sing bakal ngayom nesepi wulang sejati pepakem Makutarama ya piwulangi Sang Rama jaman semana. Tumbuh oleh tutup
kowe karo Janaka ki loro sing ora iso dipisahake. Siji-sijine ngaloro ya loro ning siji. Wis sak karepmu sing baku. Reregecing isih ngregeti ana ing negara Ngamarta kae mangsa budhuk ora usah melu-melu prajange dhewe. Tak jaluk wahyu Mangkunarama ya tamanono. Wis mati patul Soyodana nembung jaluk mutar cara piye? Aku njaluk urip Bupati Bondang kamu. Wah! Wis wae yo. Wis yo ayo wakyune wis ketompo. Mahanani marang tentreming kulawarga Ngamarta netesana marang Baregung Bapak Sumana sak putra wayah paradin meneh marang warga ing Dewekan Gelapan Sari Paraan Temanggung dirgahayu kang padha pinanggih tak dereki jlidreng kakangku. Pagelaran sedina sewengi sing ala digwak sing adoh sing apik digoleki. Sugeng enjing. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Paras.